panggonan anggonanku golek ilmu. Sekolahanku diulang dening bapak ibu guru. Sekolahanku sinau maca buku. Ing panggonan iki aku diajari supaya karo wong tuaku kudu bekti. Ing panggonan iki aku diajari marang kanca aja serai. Diparingi PR kanggo gladhen, kanggo sangu urip ing tengahing bebraya. Aku percaya senajan abot kudu dilakoni, kabeh mau kanggo kapentingan pribadi. Karepen besok dadi wong kang aji, mikuna tumrap bangsa